Balik Sri gawe dekat bis. Mantap guys. Bancaan guys. Bancaan dhisik guys. Segane apik beras. Iki tak ada iki. Ben nambeng dhisik. Gampang mungkin. Guys, bancaan. Bancaan dhisik. Lawang mereka teh apa bancaan iki mbok rene jam-jam 3 kok jam 2. Ya, masane jarak aku kok tomben ngenteni kok. Ngono mbok wedo nek marani mau isuk lho besok itu parani. Cek turu kok diparani. Iya. Wah, kok ngopo mbok buka. Rasa senggol-senggol aku gangster iki. Walah. Walah nek apa enek to? Ya ditung dhewe ki opo. Dia sampai buka ke orang tak Oke, segitu bencana. Lah yo wong dibuka wis dimusuh-musuh lucu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Arupi nikmat sehat kangge sehat walafiat kita sedaya ing ingkang menawi saged kempal wonten ing masjid menika mboten sami betindaken menika perintah Gusti Allah menika inna a'taina kal kautsar fasol li rabbika wansah nikaken amanah sedekah kanthi syukur alhamdulillah mugi-mugi harta benda ingkang dipun syukuri kangge nindakaken sedekah Gusti Allah Subhanahu wa taala ing dinjanipun batang janti rezeki ingkang langkung kathah ingkang barokah amin Allahumma amin. Kaping kalihpun kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kanthi ucapan selawat kholawun napa kita sedaya badhe pangajap mugi-mugi ing bidangipun yaumil kiamah kita sedaya sak keluarganipun kita sedaya tetapi kanthi syafaatipun saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene ing enjang menika kawula kadhukan diaraken kira-kiraken kangge niat sedekah kurban ing enjang menika tepatipun ing bulan Dzulhijjah yen menika hari tasyrik ingkang pertama utawi hari raya Idul Adha ingkang kedua menika Mas Zainal Arifin keluarganipun Mas Zainal Arifin keluarganipun Mas Kotiadi sedaya menika nindakaken diniati ikhlas sedekah kurban jadi penyembelihan binatang kurban mugi-mugi kanthi niat ingkang kaya menika Gusti Allah paling ridho lan berkah anggenipun kagungan hajat boten kesupen Mas Zainal Arifin sak keluarga dalam Mas Kotiadi sak keluarga ing enjang menika tetap menika nyuwun syafaat nyuwun barokah saking junjungan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan hormat dumateng Nabiullah Ibrahim alaihissalam dalah Nabiullah Ismail alaihissalam. Mugi-mugi kanthi paduka panjenengan kami niat kurban ingkang menika tansah dipun ijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala dene ing enjang menika ingkang dipun sembelih menika arupi binatang sapi menurut tradisi Indonesia menika binatang sapi dene binatang sapi menika kangge alat kami kurban sepindah menika panjenenganipun Mas Zainal Arifin
Pengkalipun nggih menika Ananda Sahlam Kabelam Sinaresa Labik Labin apa Labik iki nggih. Niku puteranipun to nggih. Terus ingkang nomor sekawan nggih menika panjenenganipun Bapak Kosyadi dalah ingkang nomor gangsal nggih menika Mak Danis. Kaping 6-ipun nggih menika putrinipun Mbak Sri Wahyuni dalah Mbak Sri Wahyuni pusanipun ibunipun Mbak Indah ngoten nggih. Ingkang nomor 7 nggih menika panjenenganipun Mbak Sukma Intan. Sedaya atas nama korban menika dipuniati kanthi ikhlas inggih menika nindakaken sunahipun Rasul, sunahipun Rasul Nabiullah Ibrahim, sunahipun Nabiullah Ismail, sunahipun Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi dasar ayat Al-Qur'an inggih menika fasholli li rabbika wanhar. Gusti Allah wis paring nikmat saakeh-akeh mula sliramu kudu salat atas namaku lan aja lali berkorban. Mugi kali korban ing bulan Zulhijjah menika Gusti Allah subhanahu netepatun pahala. Dene pahalanipun mboten sanes Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah lan Gusti Nabiullah Ibrahim alaihissalam dalan Nabiullah Ismail mboten saged matur gedene sedekah korban. Keranten amin Allahumma amin. Salajengipun boten kesuwen wakilah dumateng para nabi, para rasul, utamanipun inggih menika nabi ingkang pikantuk gelar ulul azmi. Inggih menika panjenenganipun Rasulullah Nabiullah Nuh alaihissalam, Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Nabiullah Musa alaihissalam, Nabiullah Isa alaihissalam, Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan boten kesupen tawasul utawi wasilah dumateng Nabiullah Khidir alaihissalam ingkang tansah dipun tugasaken dening Gusti Allah keliling. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna ya da'imal fadlin 'alal bariyah ya da'imal ya da'imu bil atiyah ya sokhi bil mawahib saniyah sholli ala sayyidina Muhammadin khairil warasajiyah wa ghfir lana ya dal ula fi hadhil asiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka imanan kamilah wa yaqinan shadiqah wa ilman nafi'ah wa qalban khushi'ah wa lisanan dzakirah wa rizqan halalan wasi'an thayyibah wa amalan sholihah maqbulah wa tijaratan lan tabur. Allahumma sholli qur'ani suduruna wa astur uyubana wa ghafir junubana wa amin khaufana wa akim bisolikati a'malana. Allahumma anta jawadul halim wa anta ni'mal mu'in sa'al tuka rabbi sikata qalbi wal jajad wa ziyadatan fil ilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal fi qurbana ismi Ananda Dimas Zainal Arifin wa Ananda Indah Ratih Purnami wa Sumaila ada Ananda Sahla Haplam Kina Raisa Labin Wasuma Bapak Pak Kusnadi, Wasuma Mak Damis, Wasuma Ibu Sri Wahyuni, Wasuma Sukma Intan, wa min Muhammadin nabiyika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna fi ghairi darar wa aghnina min ghairi batar. Allahumma ajirna min ghairi batila wa aghnina min ghairi matila. Allahumma rizqna minal ngukuli aw faruha wa minal adhani asfaha wa minal a'mali asqaha wa minal akhlaqi atyabaha wa minal arzaki ajzalaha wa minal afiyati akmalaha wa minad dunya khairuha wa minal akhirati na'imaha. Allahumma matikna bi asma'ina wa absorina wa quwwatina wa ja'alna marisamina. Allahumma bi fadlika ummana wa bi lutfika hufana
wa alal imani wal islami jam'an tawaffana wa ala rodin wa ahkim bisolikati a'malana. Allahumma inni as'aluka darajatil ula minal jannah wa atmim lana nurona wa ghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana ghfir lana dzunubana wali walidaina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususipun sedaya keluarganipun Masyainal Arifin wa summa khususipun keluarganipun Pak Kosyati sak putra wayahipun sedaya wa ghfir lana dzunubana wali walidayya wali jami'il muslimin wa muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa yang bawa bukan? Bulan terang. Ayo kita aku buntul saidek, engko tak olehne ben nek dienggo sarapan, engko tak balik rene neh. Pasti. Kersane truk. Ora. Aja numpak motor Bang. Ini lho, montore kan tak ijono. Mana man? Bacaan apa, Mbak? Sedekah Idul Kurban. Sedekah Idul. Nggih. Wanus. Sedekah Idul Kurban. Karo sedekah nek umat antomo. ya. Yes, muga-muga barokah, Mas. Jadi harta benda sing dikurbanke, engko lek dijol iku Gusti Allah. Wis sudah kakek nggo kancane wis sarapan namanya. Mungkin sarapan asem-asem ya. Sarapan sarapan Sarapan. Lho iki lesu iki. Iki sarapan nang kene. Iya wis tak sarapan kan kono ya nek wis to. Tokno. Ini to, sarapan ayo Mas. Ini Mas Di. Kan iki kene. Nanti rene. Iya, nanti rene maju. Jatuh maksudnya ora bagian. Wis kono ene kono sing. Iki lho iki. Pak Arto ibu iki. Iya. Sarapan. Iya. Wis to. Ora bingung terima kasih bukan. Ini lho. Ini dilek. Iki aku tak boleh sih tak ngetokno berkat. Enggak. Ya. Bono, boten kula terkait. Ora usah, kok aku tak ijol karo jenderal iki. Kanggo motor lanang. Ke dijolno Pak. Padahal mriki mawon ampun. Ben, Padahal mriki. Ijolno kok. mesti ora apa-apa amin. Aku tak metu kidul ki nek nek kuwatir. Nggih medal mriki. Aku tak mau kidul ae. Betul ora apa-apa sama nek kene. Ayo sini. Mimi. Makan. Lu malah jatuh ke sini. Kayak. Anak yang pakai kuis pun ini. Tulang bae ya, gawe onak ya. Tulang bae aman. Adune iki lho dikuke. Mambu dongo ya. Ah. Seger niki, Pak. Ya. Mam ya. Butuhku makan sini nak. Ayo, Obrane ku urung ngecen kingko ben iki bisa sarapan bisa pesan. Oh, nggih. Ngono lho maksudku. Nggih. Tak karo ngejol ke kendaraan. Tak karo aku salim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Alhamdulillah. Inu. Biasanya wong. Ina. Amin. Aku kaya santri. Aku kaya kuduren. Aku kaya santri ya. Ini Mbak. Kayak kapan?
Kalau nunggu gurija, kowe udah sarapan di sini. Wis tak cuci sini. Sampun, Ma. Sampun. Mun harapan dulu. Minum ya nanti minum. Mam saya lagi minum ya. Tak ambilkan minum. Nanti ambil baik. Mam saya. Ya Allah, ya Allah. Minum ya ngono. Minum. Tulinane ki bentuke gue iring-iring. Semua ndak berjamis. Ya Allah, coba. Semua rono rene. Yang penting mangan ya, Dok. Tapi wis penting mangan aku. Tapi yang tutup kurang mangan rene ini betak lolo ya apa. Wis sayem mau. Nang wis mangan wis aku wis angger rene lolo ya apa. Sego-sego. Apa ngene wis ndang mangan. Ya Nduk ya. Gak ngak-ngek ngono lho. Sing tuwek bingung kok bayake ya yo. Nek cukup. Mangan iki yo ngene iki. Gede-gede kaya jalido. Memang ya. Nah itu. Ini rata. Sekut berkat itu sekut pendidikan. So mamun cantik ae pinter-pinter. Nah, cah saiki sekut berkat tak gak doyan. Nggih. Jarang, Mbak. Nek cah saiki kepinteran, nek dhek mau pinter to. Sekut berkat. Ya Allah, sampai dingklok ngono ku ya Allah. Lah lah mangan piye lah. Oh tiba. Makan. Membantah kowe kon mangan mo. Kon mangan mo. Maem. Ada. Maem dulu. Kalau tikus, tikusin di tikus. Mana bawah? Lho. Sama Mbak Damis, maem. Maem dang. Maem lagi.